Beh. Jangan pilih apa nih, Bah? Jangan pilih apa nih? Menarik ini loh. Oh. Lho kuwi disi timbone iki. Jo kae. Tek. Wis rumus song banyak mlekene aku. Mbah, dosa, Mbah. Kang. Awan, dah ngarep awan, tak video awan. Oh iya iya. Dah ngarep awan. Aku ya tak nih fotonya bentuk gambarku. Jodoh. Ya. Nih cewek bisa nih. Nalon, nalon. Tenaga baru. Wah, wah, wah. Ya, iki lho jek papat to, kudu jalan. Wis iki, Pak. Dene papat kok. Oh, jane alon-alon ya oleh ngerek. Yo, gak kok kena dialon-alone.